Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki ceritane arep golek lontong sayur. Oh, lagi apa? Sayure apa, Mbak? Sayure katon gedhe, Pak, ngeten iki. Gedhe iki 3 kilo. Wis, Mbak, piro, Mbak, sakmono? Wadhe plastik, Mbak? Iya, le. Mau tak kok mulih. Iki apa ngene iki? Ketan, Pak. Ketan. Pinten iki, Pak? Piro biasanya nek adol? Sak plastik. Iki 2.500 sekali. Iya. Wis sayure. Ya. Sayure iki dadi ngene 5.000 ya. Nggih. 5.000 5 le. Nggih. Ketan, Pak. Eh? Iki ketan kok anu wae lontonge. Iki lho golek lontong sayur. Lontong sayur desa asane bisa nyanda apa ora mbak? Oh iki mbak iki sing dodol lontong sayur dalamnya ya kena itu pucung pak lho pucung ada men pucungnya di lah iya berang sing jujukan kene apa sing jeru apa sing pinggir ratusan Oh pinggir atan, cedak Pak apa ki Pak Suto. Lang masjid. Masjid, yo tinggal pucung masjid. Samono cukup apa ora iki kok? Malah saiti. Malah saiti. Nah, iki tuku sayur, iki lontong iki lho. Tuku lontong. Oh, iki lontonge nggone mbake. Mbak sinten, Mbak? Asmane sinten jenengan? Bu Yasin. Bu Yasin, iki dodol lontong sayur ning pasar Dong Tuban. Heeh. Nek aku ndukoh, Mbak, omahe. Ndukoh Bu Suti, ndukoh. Iya. Pun semar apa, eh? Ki Brambang karo ngantuk-ngantuk le, Di. Ki Brambang. Brambang sing gedhe piro, Di? 35. Oh, 35 iki gedhe. Wis larang. Dadakan. Iki bakul telur. Mbak Ramini, sapa ya? Kok lali aku. Mbak Ramini. Nek aku isih kelingan nek Mbak Ramini iki dodol. Lali ambek aku mesti. Dukoh kok lali. Bu Suti. Bu Suti ya lali. Suti Kulon, Suti Sumaji. Lali mesti ambil aku. Mas stres aku. Ngandani yo. Saking suwene. Saking suwene, Dik. Ora patok. Kuning di. Oh, iya saking suwene. Nganti lali. Iki lho Mbak Ramini lali mas ambil aku. Mergo saking sregepe nek dolan. Bakul sandal iki. Bakul sandal iki, bakul tas karo sepatu iki laris iki tahun baru iki. Lah yo, iki suwal iki yo laris, kaos e. Oh, kae bakul kaos. Bakul kaos katok. Karena komprang. Sempak remotan. Oh, sempak remotan. Oh, kau kan gue remote biar ceritanya. Sempak remotan. Bakso, bakso. Iki bakso. Oke. Oke. Dari situ udah dimari bakso. Duh, ya dipangan ya rezeki jadi. Anget, anget. Ya, ngono loh. Cuma-cuma. Iki bakul cuek.
Bakul suwek. Suwek. Kendine piro nadi? 11. Oh, padha ae yo, ngono yo. 15. Iya. Bakul-bakule sak tetep e. Iki bakul jeroan. Nah ini bakul anak-anak, baju anak-anak. Eh? Alah. Tak sing tak tukono ya sapa? Iki kok ora ana sibukan, berarti urung payu iki mau. Walah wong duwe kuwi. Duwe sing sing cilik ra ana iki. Iki bakul dolanan. Bakul dolanan iki. Nek kene ya klambi-klambi. Iki bakul klambi-klambi. Oh, nek klambi-klambi kabeh. Sak mengidul klambi kabeh. Iki bakul klitikan. Iki bakul klitikan. Macam-macam. Nah, ini bakul celana pendek, kaos, tas plastik, iki topi. Topi. Iki lho golek lontong. Wis entuk ning kono nggone Mbak. Sopo mau po? Iya, sing pucung iki lho, Mae. Iya lah. Lah iya, Pak. Nggih. Iki kaos kaki, topi, cekitek. Nah, iki bakul-bakule macam ini. Alah, Mbak wis tuku lontong Mbak aku. Iya. Ora dimasakno ki mau malane kon mampir pasar tuku. Nek studio lho ki dingene napine. Nah, engko tok dhuwit marani kanca kowe. Nggo Pak Jokowi ae marak dhuwite. Oh, eh. Oh, sarapan. Ngono ae sarapan. Apa ki ya? Menyoe lemune ngono. Tuh, iya apa ini? Gue tak kirain sing godokan gene ya. Godokan gene ya, godokan gue. Iki lo wes. Oh, kalo kemarin duit yang di Jokowi. Iwasin, ibetu, iwasin ini Lombok, kita gule. Ipindang apa mas? Asin. Asin. Wong bawe ya. Hah? Seruni Wibowo, Pak Trisdi. Nanti dua di antara itu. Pak Tris Bio. Ya, Pak Tris Bio. Pedo-pedo tapi masih. Bawang piro Mbak saiki, Mbak? 9.000, Pak. Oh, 9.000 ya. Nek Brambang sing larang ya. Ya, Brambang di Sandika, Pak. Oh, senang. Brambang yo. Yeah. Brambang sing larang nek bawang. Prapat tapi. Prapate 36 lho belum Mas berarti yo. Ya demikian tadi ini keadaane pasar Gedhong Tuban yo ngene iki. Iki pasar Gedhong Tuban. Iki bakul-bakule. Iki baju-bajune. Iki baju. Oh.
iki deretan baju iki sak mengalor kelambi kabeh iki. Oh, iya anyar mbek kawak jare beda. Oh, iki baju-baju. Iya sama iki. Kok bergelap-gelapan ya? Wis ana lose tapi kok bisa terbuka nggih. Berarti nanti tiap hari ya dicoplok Ibu. Coploki engko besok pasang meneh. Pasaran wage mbek legi kok nggih. Pasaran wage mbek legi. Lesean yo Mas yo. Sopo aku kaya tak ngerti ya. Sopo ya? Mantan murid sampean. Iya sopo? Aku kaya ngerti. Oh, cukup idul lho. Oh, jodohnya ning kene. Nek berarti ne wagi lagi rene ya. Pon wadu. Pon kliwon. Berarti iki ora tau mulih ya dagangane. Wo anu go wo anu dhewe. Dosa. Nggo dosa dhewe. Enten acara mon opo ni? Iki kok nggone bae. Mbae ndukoh le. Oh ndukoh. Iya. Sopo Mas asmane lali aku? Suroso, Pak. Suroso ya. Cepu kidul kok ya. Kidul. Hai panggil tuh bisa men. Aku ning Mbak Romo saiki. Mbak Romo. Iya. Mbak Romo kelurahan Ngalor Perumahan ku lho. Perumahan Gria Sentosa. Oh, iya. Dan cepu kidul sopo saya kene. Oh, kan oh, PKU. PKU. Perumahan kono? Nggih, wonten perumahan Kaplingan kula. Kaplingan sing ndi? Kaplingan Pak Sugeng. Oh, sing kono. Iki STM Memedia. Iya. Lah Dik Agus sakniki kula. Adikku Agus Samsudin. Kula. Iya. Perumahan. Perumahan sing kula, sing kula ni sawah ku lho. Sawah. Heeh. Perumahan apa le kuwi? Yo. Sing ngalor yo, Ibu terus sing ngalor. Enak neh kono. Mega permen iki malah 180. Nggo ndi sing mega permen? Kulane. Kulane SM kuwi yo. Nggih. Kulane pas sing sebelah left. Berarti jenengan sing karo Pak Radik bareng kuwi? Saurunge Pak Radik yo. Dari Pak Radik kan Pak Sugeng, Pak Radik. Dik, heeh. Terus Pak Jenderal ini Haji. Oh, blok kono ya. Dokter ya ya ya. Wis niku. Wis sak mengalor kuwi ya. Pinggir kali. Kali. Mas sapa kae? Sing pinggir kali. Sing AC iku lho. Kok AC? Sing wedok guru kok dhisik. Ali aku. Ya. Itu dodol piye Mas Rame dodolane? Iya. Iya, wis penting kuwi ya iki. Wis putra pira? Kalih. Duwe gak dodol ning omah? Sinten? Ibuke. Lho, iki nyonyah to? Kalih nyonyah. Oh, iki nyonyah. Oh, Mas itu sampean teng ngono. Patris lah, moso lali. Pak Jaya mboten anu, Pak. Pak Jaya gak ya. Ya kula sering anu jamaah kalih Pak. Sinten? Pak PKU ini loh. Oh PKU Pak Ngatiman. Iya. Iya. Iya sak komplek kok. Ya, Bu Nur ini. Iya. Wis monggo Mas rasa. Mudah-mudahan beda motor iki tuku lontong desa iki lho. Iya, pengen lontong Asline duka. Pokoke ya asline ndek to. Oh. Iya. Semoga Mas Rasa. Mudah-mudahan sukses. Amin. Iya. Sehat selalu. Alhamdulillah. Ala petok anak lanang iki mau. Mas Rasa dadan muridku, Mbak. Nggih. Duh, kuwi ya ngerti ya jane ya. Gak mase sing Muhammadiyah iki.
Cepu. Sekolah, oh gitu. Monggo monggo, makasih. Demikian tadi ketemu muridku dodol baju. Sampai jumpa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.